kakang Kaneka putra kados pundi Kyai Manikmaya onang cukup badhe kula buka malah dawah kanto kamblesing Bantala walah kados pundi Kyai kabeh para dewa Dewandara kula dina iki ora mleso ing Bantala temekaning bumi sakti itu bae ana ya cukup maneh kanggo mereka sapa ing asmara nggih. Dewa ingkang sami rawuh wonten ing bumi Sakta Pratala katingalipun kados sewang pepulun Bathara mewah pepulun Bathara Brahma ya aku Bathara Indra aku Bathara Brahma ngertiya Antaboga wonten napa kukulun Raksya Antaboga kowe mangerti tibaning cupu ana temekaning Sakta Pratala kene ngerti apa ora pukulun kula bapak pindah mboten ngaoni-ngaoni pukulun kaya aja kumbi aja selak nyatane cukup manik mati dibone dasaring bumi kowe ngrantone dasaring bumi kok Reksa Antaboga kowe iku bisa eno antuk ora ngaku takon pecah dadamu kowe kan